berasa di hati. Thank you.
Mas Joko, kita ulang kembali lirik syairnya yang rap tadi piye? Ah, mosok lali. Ngono ki dirusak sisan. Ora sing kirimu lho, sing kiri. Sing ku terbayang saat dirimu terlentang, buka baju bergoyang. Elah. Sing goyang apa nih kira-kira? Ambene, yang bergoyang-goyang. Sawet awis, terima kasih. Dek Suci, kita haturkan. Ayo.
Thank you.
channel BBB. ikn.com kuyangnya Indonesia jare kene iki usum kuyang. Nggon aku kuyang iki sing digecep nggo gawe jamu kae lho, Mas. Kuyang. Sing nggo gawe jamu sing wit kaya jahe kae lho. Nek kuyang ya, Bu. Nek kale kuyang benen. Jare anu jare kanggo prek unine medeni kok jare. Ngono cari ya. Nggih, sinaosa wanci titikane punika jarine ngendikane usum kuyang. Muga-muga sakadang sedusun, sedesa, sak kecamatan, sak kabupaten Pacitan aman dari kuyang. Pokoke ngoten mawon. Barang sing anyar ngono kuwi ora awet, ora awet. Persembahan spesial koleksi dari keluarga besar Gubrek Musik beringatinya AN Pro Arya Audio Sound System Andi Nugroho Production Multimedia. Bismillahirrahmanirrahim. Sepi neng bali iki neng kene aku ngenteni kesuwen suwene wis pirang sasi neng nikari kowe ra bali apa aku salah naliko urip saoma rempulan sing ino ono segoro padang ono atiku lo pujaan atiku rateko sa oma doa yang bagus dan indah terhatur untuk di Arya, semoga menjadi anak yang soleh berbakti kepada kedua orang tua. Aku nangis aku kangen janjimu piye engkau musik
didukung seluruhnya ada Mas Kuyor Audio Sound System. Tinggal lo, Pak.